Ukuraning katresnan. Panglimbang 5 menit dina Senin Legi tanggal 4 Mei taun 2026. Kapetik saka Injil Yohanes bab 14 ayat 21 tekan ayat 26. Saben wong duwe cara dhewe-dhewe kanggo ngukur sawijining katresnan. Penyanyi campursari Mister Senopati umpamane jroning lagu Lungiting Asmara ngandhakake menawa ukuring tresna mono dudu bondo nanging lungiting asmara iku kang dirasakake dening wong kang lagi nedheng kataman asmara. Beda meneh karo Mbak Dar, dheweke ngukur tresnane Masna bojone nganggo kasaguhan nyukupi kabutuhane kang ora gelem kalah karo selerane bikti tanggane kang uripe luwih mapan timbang kahanan brayate. Deksar ngukur tresnane mbokne nganggo sepira gatine mbokne marang dheweke. Kanthi cara apa panjenengan pandemen PLM ngukur katresnane liyan luwih-luwih katresnan dalem Gusti. Gusti Yesus kagungan cara piyambak kanggo ngukur katresnan para murid marang panjenengane. Miturut Gusti Yesus, para murid kaanggep tresnani panjenengane rikala ngugemi lan nindakake dawuh-dawuh dalem. Sok sapa wae kang nuhoni dawuh-dawuhku lan nindakake, dheweke kang nresnani aku. Mengkono pangandika dalem marang para murid jroning wedharan pepisahane marang para murid. Banjur dawuh dalem Gusti Yesus kuwi apa? Jroning perangan liya Injil Yohanes, Gusti Yesus dawuh supaya para murid padha tresna tintresnan. Kok mbulet to, Der? Sik to. Pancene mengkono kang dingendikake Gusti Yesus. Ayo padha kita sithikake prastawa-prastawa Gusti Yesus kang kamot ing Injil 4. Panjenengan kabeh mesti bakal mudeng kepriye anggone para murid kudu mbabarake tresna marang Gusti mau jroning tumindak nyata. Umpamane wae Gusti Yesus dawuh supaya para murid dadi pangayomaning liyan. Monggo sami kasemak Injil Markus bab 4 ayat 32. Nyingkur diri lan manggul salipe dhewe. Monggo sami kasemak Injil Lukas bab 9 ayat 23. Menehi pangan kang keluwen, menehi unjukan wong kang ngelak, menehi awer-awer wong kang kawudan, menehi pangenepan wong manca, niliki wong lara, niliki wong kang kinunjara. Monggo sami kapirsani Injil Matius bab 20 ayat 35 tekan ayat 36 lan ndadekake panjenengane dalan tumuju Allah yang Rama. Monggo sami kapirsani Injil Yohanes bab 14 ayat 6. Dene sadurunge mikrep nang swarga, Gusti Yesus uga dawuh marang para murid supaya martakake kabar kabungahan dalem ana ngendi-endi. Para tresna PLM kinasih bali marang pirembugan bab ukuraning tresna miturut Gusti Yesus. Tansaya gedhe tresnane para murid katon ana tansaya tuhune anggone nindakake dawuh-dawuh dalem. Tansaya ndliya para murid nindakake dawuh dalem, tansaya enteng boboting katresnan para murid marang panjenengane. Ukuran tresna kaya ngene iki uga isih lumaku marang kita kabeh para murid ing jaman saiki. Sok sapa wae kang nuhoni dawuh-dawuhku lan nindakake, dheweke kang nresnani aku. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama sayang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus Kristus kawula tresna paduka kados dene kawula tresna diri pribadi lan sesami. Mugi kawula tansah enget bilih tresna boten cekap kawedal wonten lati nanging kedah maujud wonten pakarti. Panjenengan kawula puji luhuraken sareng Yang Rama lan Yang Roh Suci sakmenika sarta
ing salami-laminipun. Amin. Kunjungan dalam yang Rama sayang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.